Dit, aku mau urut Mas Bintang ning ndi ya? Karo Oh, iki Mas Mas Bintang. Satria ning ndi ya? Terus bali kok ya. Oh, niki Mas, niki. Oh, oke. Mungkin Siap. ayo Mas Satria. Oke. Ayo Mas Bintang, Mas Satria. Waduh, tak kira banter jebane jentit to. Nah, iya. Oh, sip. Aku mau sama nek kepleset. Sip. Wah. Aturaken sebentar. Besok main lagi. Iya, siap. Kagem kelas Cirangsek kalian Bang Ulit Bang Liwir. Apa Bang Liwir? Onten iki sing ngagem kelas petak kalian. Waduh, kita rawuh Bang Masih Liwir. main. Terima kasih. Iya. Yuk coba ditarik, monggo.
Mas PM, kandang iki ning Branti. Iso lali, karepe kok arep nyedhek ibu-ibu wae. Ya. Tak kira lali mbek gon-gonane dhewe.
Ya, lambi lunga kayak resik dhewe lho. Oh iki ayak iki. Masuk lambi resik dhewe. Sikile diangkat sikile. Nah, ngono kuwi aja dhuwur-dhuwur ya. Nah. Ayo tak diteloke. Pinter, ayah, ya. Pinternya golek sing sat. Masawane yo mikir. Lah niki nek kon para tamu. Yo pangapunten nggih, Bu. Pak, menika boten napa-napa.